Ya. Adik. Waduh, muni asik. Ya kuwi maju kene. Ya. Arep ngopo? Depia. Cilaka iki. Aku ketemu iki sajake arep tombo njaluk tombole bisu kuwi sajake. Wah ya. Ada bakal. Oh. Terus baca pelajaran pecolomu. Apa betul. Oh, pengen ngomong. Mau ning ngopo? Bener, apa saja? Ini apa? Ngepit tiba. Oh, cangkeme kejegluk aspal deh. Sarape cangkem kena. Wah, pirang sasi? Itu. Pitung sasi. Njaluk tombo. Coba siapa itu? Ya. Golek godhong binahong. Bohong. Binahong. Binahong kok bohong sing kono. Bacane. Kuwi dinggo digodhog banyune dombe. Terus pendak dina nangger esuk kuwi metu bareng petheke srengenge madhep ngetan. Lambemu iki tok obah-obahke karo ajar nyiwara, ora suwe-suwe iso omong. Bajare. Ya. Ada bali saya malah menata jalan cepai. Piye kuwi? Ada bayan, ada jabatan. Jangan badan. Oh, badan. Oh, bojone njaluk pisah. Badan. Ya kowe bisu, ya bojomu ya ora iso ngladeni kowe. Nek iso omong kowe njero bojomu tresno meneh. Betul. Bojomu jenenge sapa? Adiwi. Oh. Sapa Adiwi? Prastiwi. Wis nek manut aku nek dhek njaluk pisah-pisahan wae. Kowe rekoso duwe bojo pati. Lah bae. Aja hati tele, hati balamu. I love you. Yeah. Wis kono Bali kono. Wis Bali, terus kuwi dicakke ya. Napa? Aja lali senam. Mada. Aja lali senam. Aja ada. Wis mangkat to, Mas. Iya. Rumah aku kalau aku wangun banget dari wong bisu ya. Rasa-rasake kok karakterku ki iso nyemplung apa wae. Wis Bali ya. Jane ta baca lagi pecinya. Iya, iya. Ada mana tahu? Betul itu. Ya, ya wis ora apa. Obat obat. Itu lebat. Apa? Itu lebat. Jaluk sang obat. Dah. Lu mau lho, jamu wis tak nehi jamu kok njaluk obat. Coba obat tuan. Obat-obatan. Obat kuat. Obat telepati, apa telepati itu mah? Oh, supaya Prastiwi ra sida bisa. Jamala tebela namanya adalah apa dalayana. Ada nama tutu cerita gitu. Oh, gelis. Seperti itu. Jangan tak paringi. Jamala. Ya. Adik. Waduh, muni asik. Ya, iki ya. Nemete. Wih dombe. Ya, jam 7. Jam 09 wiwit. Badan. Badan tidur gitu. Tidur piye? Udah balik dari tuk. Oh, isih ana wong rondo. Ora apa-apa. Ayo lade. Ya, ngati-ati. Ada apa? Ya, wis ngene wae. Pitapa? Pinahong. Dadak kae. Digodhog. Ya dombe telu. Sedina ping 3. Dombe. Hah? Dombe. Heeh, dombe. Karo nggo cawek. Aja mele.
Aduh, awek adalah. Iki lho sing warai umurku dawa iki ngene iki. Wi sing terakhir ki sapa wi? Ning arep maju kok salto. Pangaken penemban. Kula pun kliwir. Aku dadak salto. Kula menika pemain ketoprak. Iya, iya. Dapukane Perang. Bola dupa. Injih. Kok. Iya, wis. Terus niatmu ngopo? Sepisan gandeng ketoprak menika sampun meh mboten wonten ingkang nanggap kula badhe alih profesi. Ya kowe saiki salih profesi apa? Kula menika remenipun adu jago. Wah. Iki elek nang kene iki. Kula nyuwun srana supados jago kula menang. Sampun ping pinten-pinten kalah terus. Aku ora gandeng ngene syarat wong adu jago aku moh. Kuwi tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Menamung syaratipun kula kedah bayar pinten badhe kula bayar kenceng. Oh. Mung suwe Jalu sak driji. Jagomu Tesih alit. ayo mesti kalah kok ya wong ora imbang kok. Wis saiki tok lereni kowe ganti profesi sak liyane adu jago ya. Pancen ya ketoprak sik wis salah ngarang. Ya kowe iso tok gunakake tok kepinteranmu ki tok nggo nglatih ning Karang Pradisan utawa dusunmu nom-noman tok lumpuke nyenengi sresna karo seni budaya ketoprak. Mengko nek wis berkembang iso tok nggo jalaran penguripanmu. Ngoten. Ya iya. Menapa prayogi nem-neman ngen kula latih ketoprak mangke menawi pentas kula buka utuk. Lho. Aku ya elek meneh. Wis ora entuk kuwi dosa kabeh. Nek entuk dhuwit kuwi ora bakal iso nggunakake apa-apa karam. Oh iki ngestakaken. Nuwun pamit. Ya wis ngono.